Lu mas, mas kok sak ban-ban ini piye teman sampean iki nyekel lete iki? Hah? Iki lho. Lho, mang jarene full ya? Ya tak kayak full lho, brumari iki. Tapi yo gak sak ban-bane juga to, Mas. Iki piye terusan? Kok nek kena aspal gak yo rusak to, Mas? Lho, iki variasi, Mas. Lho, api. Lho. Lho. Lho, variasi iki melewete iki. Lah ben nek diblok iki piye, Mas? Mas. Iki bodine tok kene, Mas. Bane ra usah. Sing kon ban iki yo sapa to, Mas? Mas sampean iki yo apa to? Lah mang wong njaluk full ya, Mas. Tak full iki lho, peleke urung, skoke urung. Masuk sak pelek-pelek bareng Mas, Mas. Lah api, Mas. Kowe ngatok kok wong Mas, Mas, duh. Ban-ban di sekolah TV piye to ban-ban bareng ini kok nek kena aspal iki lho. Gak yo sedelok yo rusak to, Mas, Mas. Lho iki nek munyer kene apik, Mas, munyer lho. Nek munyer apik. Yo mikir to, Mas, Mas. Ora mikir piye to. Eh. Berarti iki keliru iki. Yo gak keliru, Mas. Salah. Iki full, Mas. Lho. Tapi nek full yo gak sak ban-bane to, Mas. Dipotong pinggir kene api. Mbok potong pinggir kono. Yo. Aja Mas, Mas. Engko ayo wong wis ngamuk iki, Mas. Saban-bane. Lho. Tapi api, Mas. Api iki. Mas, Mas, ngene iki gak yo gua bahan to, Mas, Mas. Lho, wis. Wes, wes. Iki awet, Mas, iki awet. Iki ora butuh iki lho. Wis gak pedot. Cawet. Yo. Awet yo rasa dinggo to Mas, Mas kok. Lha iki wong enek kebeset terus piye? Teksa Mas nang wis Mas. Wong kok wis rambene iki. Apik Mas tapi lho, variasi. Kok sak ban-bane lho lho. Untung aku ngonangi, mengi urung turung dadi. Wis dadi kaya mangan jam mangan apa-apa to Mas iki. Lagi tren Mas nang musim 2022 iki Mas. Apane kok lagi tren iki. Atuk nang wong kok sampean iki. Tapi Mas, wis ta lah menurut aku tukange. Wis Mas. Lho, apa Mas lho? Wis. Enak badhe ngene lho. Wis. Bongkar Mas, bongkar. Ya lha Mas. Wis. Iki gak masuk akal iki Mas. Walah Mas. Kalau gue harap gue wetu. Bongkar Mas. Kalau gue harap gue wetu iki Mang. Makan bongkar Mas. Tuh, lho, eman Mas lho. Lho, wis bongkar. Wis. Gak ilang badhe. Yo ngono nek bagi entek ben dukune ke mana Mas mosok di skor lek ben iki. Lah mang jare full ya, tak full loh. Tapi yo bani yo ora to Mas, Mas kowe iki ora dunung lho apa. Rambute kok gak merotoli Mas. Masalah Mas kowe iki piye Mas, Mas. Nah, tok ngomong lho. Iku lho bahan piro wae sing dijual iki. Wes rugi. Tuh. Nah, full iku kudune ngene to Mas. Ora kok sak ban-ban ngene iki lho. Mau ngene lho full luar dalam ya Mas. Luar dalam ya, berarti kok sak bot-bote bareng Mas. Ya karo mang ngono urung mari ya, sampean kok nangi. Wis. Angel Mas, Mas. Masuk ngene Mas. Nah, iki sing bener Mas. Nah, iki. Paling ketok ireng Mas. Ya iki sing bener Mas. Hehe, sekedar hiburan kawan, guyon. Oke, terima kasih.